bakal nodi marang sepiro anteping rasamu. Mung sing kudu mbok eling coba utawa Gusti nggone paring panodi marang titahe iku mau wis dipetung lan sarta diukur marang kekuatane. Mula percaya wae marang jeneng ulun. Yen jeneng kita bisa nempuh pacobaning pangeran, sira bisa ngrampungi sakabehing dodolan pangrencana. Ing kono sira bakal bisa anggayuh kasembadan ya kuwi mbangun jiwa. Para momonganmu ing negara Amarta Ismaya. Siang Pantara Ratri Kamung Cipta Pupulo Panolian kaeksi Mila katur ingkang tundha maneh ngaturaken diri panuwun catatan pembinaan warah paduka Sang Kulon Bapa Wana. Sakmangke kula nyadul dawuh paduka ulun. Iya. Ora perlu dadak pagawi mesti sira bisa nyemurupi marang keplasing ciptaku enggal bali ya marang ragani. Padahal lelakon iki tuntas kok dayangan bakal bangun jiwa pamit nyuwun tambahan penesi paduka.